grupmu apa iso kene sithik ora iki lho wong 10 musuh wong 100 kalah banter lho ayo iki aku ngengkel aku kene kadung semangat kok keluargane Pak Joko kadung semangat ini pokoknya tak turuti ngejak apa grupmu oke aku yang sebelah kanan panggung mana suaranya alah wong ewan musuh wong 10 iki yang sebelah kiri panggung mana suaranya yuk aja ngesini aku yuk kowe yuk wong 10 lho Pak kowe isin aku lah sampai kalah oke awakmu mosok kalah F ngejak apa yo mbok sakarepmu aja sing angel-angel lho Pak ben nggonku lho wah to santai tenang iso nyanyi apa ora kuwi sing arep kuwi